Ganti apa? Injling. Nah, kondur sing tertib gak salah adzan maghrib nek joget nunjang wong adzan ki ra ya. Mulai kok. Ae
Paring panapura ring para manungsa urip padha eling ring
harus memakai baju pamerto ane bakuran dan kulo sowan ngapiantara sak rombongan kakak kekiraan pembalatan saing lumur sewa tangan tahu sugeng saking wani kadal sanadipun kulo sak rombongan nuwun pamit langsung wonten ing yanipun yang Matur